Mbak Lisa, ya jemeneng Mbak. Nangis sajroning atiku. Pur. Bareng Mbak Lisa joget, wah Bapak Kepala Sekolah langsung semringah. Ayo. Cocok iki neng jero omah linggo senden. Pak Kepala Sekolah senengane sinden. Iya. Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya ingkang rawuh wonten SMA Negeri 1 Ponorogo. Aduh seneng padahal wonten lebet tapi kok kathah penontonnya aku jadi takjub. Aku yo mbatin ngono lho, Mbak. Wah, nggone ning jero iki sing mirsani sapa? Alhamdulillah karena masyarakat Ponorogo adalah pecinta dan pelestari wayang. Inilah promotor kesuksesan wayang di masa yang sekarang dan yang akan datang. Penonton Ponorogo. Wah, ini bisa jadi teladan tenan gitu. Enggak cuman penontonnya tapi juga generasi-generasi yang dididik oleh SMA Negeri 1 Ponorogo. Ternyata orang mung berakhlak mulia, orang mung cerdas tapi juga berbudaya. Buktinya iki mau wis menunjukkan keahliannya dalam budaya kuwi jos. Enggak semua sekolah loh, Pak. Biasanya menyampingkan pelajaran kaya basa Jawa, terus ekstrakurikuler, karawitan, kok biasanya luwih mementingkan sing anyar-anyar, sing enggal-enggal. Nah, ini di sini luar biasa nek bisa sampai menunjukkan masyarakat atau anak-anak didik yang bisa memperlihatkan kemampuannya dan unjuk gigi neng Ngajeng wau. Nggih. Neng Ngajeng wau. Ngajeng. Angel aku nek ngomong Ngajeng. Ngajeng ya. Wonten Ngajeng. Mula ora neh ramukal, Mbak. Prestasi lembaga yang telah diraih oleh SMA 1 Ponorogo ing antarane lho akreditasi A dengan nilai 92 oleh Badan Akreditasi Nasional. Hebat. Wah, 40 siswa bisa mengikuti seleksi nasional berdasarkan prestasi utawa SNBP. Lha kaya ngono kuwi. Hebat tenan anak ini. Emang berarti lulusan-lulusannya pun bagus. Nah, iki pun aku merasa bahwa lulusan atau yang udah pernah sekolah di sini pastinya sukses-sukses wong yo genah gelem nanggap wayang sing ora murah.
Iya kan Pak, jadi lulusannya mesti bagus-bagus kabeh. Iki perlu tak sangkal iki. Piye? Lek dalange iki murah. Masa sih? Heeh, sing nglarangi bintang tamune. Wong dinane iki lho manut bintang tamu ora. Aku yo bingung dilalah kan aku yo wis isi to Pak carane guruku lho. Wis apa? Isi. Ya ampun pirang sasi? Dudu meteng. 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 Dudu bab meteng. Tapi nek bab wes isi itu kerjaan sebagai yang profesional kan nggak boleh dumeh oh iki nggon sing apik iki tentang sekolah aku mbok milih sekolah wae kan nggak boleh sing sijine mung bersih desa tak sepeleke aku milih sing sekolah nggak boleh gitu kan mana yang duluan gitu. Ya ora ngono lho paling ora sampean lak mbiyen iki termotivasi belajar nyinden nek Bu Kesi. Iya. Sampean lek yo sering nonton rekam aku pas festival Ranjapan Abimanyu kae. Iya. Oh toh paling ora perkara ditanggap sekolah utawa bersih desa gandeng sing dalang seorang Cahyo Kuntadi mbok kuwi sithik ae kuwi ngalao milih aku tinimbang ditanggap liyane angele sepira to piye yo Pak aku ngerti nek kamu tuh sedikit ada rasa tapi masalahnya bukan soal rasa ini soal profesionalisme itu yang harus ditanamkan ke anak didik, ke siswa-siswa kita biar besok kalau jadi generasi penerus itu yang diutamakan profesionalisme. Mbok mbiyen wis tau seneng ro iki, oke mantanku tak dhisikke gitu. Enggak boleh kayak gitu. Namun sebagai siswa, pamane sampean dadi muridku ya, lak sinau wayang aku, sinau nyinden ngene Bu Kesi. Kan tidak hanya tentang profesionalisme, namun juga tentang etika dan tata krama. Murid yang baik yang bagus adalah ngerti lelabuhane guru. Iya. Sampeyan tahu tak gene naskah lakon Gatut Kaca. Kelingan ra? Ya kelingan. Mosok lek ku labuh lek ku ngetik pirang-pirang dina iki gur kalah karo wong bersih desa. Sepa, itu kan masalahnya bukan soal berarti kamu gak ikhlas mengetikkan naskah dan memberikan ilmumu kepada murid. Mbok dicontoh iki guru-guru SMA Negeri 1, pintere kaya ngopo kepala sekolah wae yo MTD, memberikan ngesokke nyojok PN sesuk dadi sing luwih sembangane aku. Kok kamu carane itu mbok dilat meneh kuwi carane. Ora kok perkara pengen aku ngetokke lelabuhan ki ora. Ning lek sok-sok ora diketokne tenan, sok-sok ki murid ya ora ngerti tenan. Mergo zamane beda. Enek tetembungan to, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ning lek pancen ora dikei jasa tenan, nganti saiki nasibe guru ki mesakake. Guru itu adalah pahlawan, harus diberi jasa karena sudah memintarkan generasi bangsa. Bener. Tapi caranya memberi jasa itu beda. Enggak kok dumeh kamu guruku terus ngasih aku job, aku mendisikkan kamu, enggak. Tapi ketika aku di luar, aku loh pernah dididik oleh Ki Cahyo Kuntadi. Selesai. Itu juga memberikan sebuah kontribusi menghormati jenengan sebagai guru. Sik, ning ngene Mbak Elisa. Sampe lak ngerti karo aku to? Nuwun sewu jujur wae sisan kita blakne ya. Aku ki lek mayang sampean ra ono, ngono kuwi rumahku kaya kelangan semangat karo otot Bayu. Intine kuwi lho, intine iki. Itu sih derita loh. Lah, walaupun deritaku namun kamu harus tahu semua itu. Iya. Bu Kesi, jenengan tuh harusnya semangat kalau ditemani sang istri. Bu Kesi kok semangat kalau ditemani saya, tolong dong. Oh iya, dengan Bu Kesi aku lali to gimana? Sorry Bu, halo sayang lali aku. Lah ketutupan nyinden pirang-pirang iki lho, aku lali. Bu Kesi ya semangat, sampean ya semangat padha ngono lho. Dadi cara sound system iki komplit. Base iki Bu Kesi mergo suarane gede, sampean renyah kuwi triple. Sound tidak akan sukses di dalam pertunjukan wayang ketika tidak ada bass dan juga treble. Mula kabeh kudu melu aku. Loro-lorone. Dan suarane apik. Oh, lah treble sok piye dhewe. Lah kuwi treble sing cenanangan ngono kuwi. Ngawutan iki wau namung nggih gocekan nggih penonton YouTube. Hari ini luar biasa sudah tembus 3.000 penonton iki Kuntadi Channel. Penontonnya akeh nek didokok kene yo ora check up nggih mengke ana sing ning gendeng-gendeng ngono. Rasedeng ya. Jadi terima kasih yang nonton dari rumah. Salam dari SMA Negeri 1 Ponorogo. Nggih, menika ugi live streaming saking SMA mriki lho, Mbak. Oh, nggih to. Wonten channelipun. Wonten channelipun. SMA Negeri 1 Ponorogo juga menyiarkan secara langsung. Sing mirsani nggih kathah banget niki wae. Alhamdulillah nggih. Harapan ke depan pripun, Mbak, untuk SMA? Yang jelas kalau untuk sekolah saya punya harapannya itu untuk
anak-anak. Untuk semua peserta didik yang sekolah di SMA Negeri 1 Ponorogo. Pokoknya tak andani. Guru sing paling apik kuwi guru apa? Ada yang tahu? Guru sing paling apik guru apa? Biologi ya omong tentang iki tentang apa tubuh, tentang anggota. Liane ada yang tahu? Agama. Guru agama mergane apa? Lho kuwi membangun akhlak manusia. Ya risih ana sing luwih apik, ana kata-kata sing luwih apik. Kok penjaskes mergane ngopo, Pak? Penak ora diajari sing penting ngene-ngene rampung. Guru yang paling baik adalah kegagalan. Jadi kalian semua peserta didik ojo wedi nek misalnya merasa gagal, mengko tangi bangkit meneh, kita akan menjadi lebih sukses dari sebelumnya. Wah, cerdas rau bocah iki calon dokter kok. Ayo, wis bocah cerdas, pinter, kondang, rupane ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngono lho ayo. Ya, niki sebelum kakakku minggah, iki apa tak unggahke saiki apa aku nyanyi dulu? Nyanyi pisan sih. Oh, nggih. Wonten pamundutan mboten? Wonten pamundutan. Menawi Pak Kepala Sekolah wonten pamundutan mboten? Ayo. Ayo Pak Dasar, ayo. Sungkem kula Pak Salim rumiyin nggih. Matur nuwun nggih Pak panjenengan kersa nimbali kula dhateng SMA Negeri 1 Ponorogo ngaten. Nah niki pokoke dienggo tamba kula le mindah tanggal panjenengan ajeng wonten pamundutan menapa gratis. Hati-hati lho Sah, batukmu distempel lho engko ora. Nyuwun pudang kuning. Podang kuning. Mboten sambayar Pak, mboten sambayar. Kunjenengan kok rogoh-rogoh barang. Wong wis mbayari kok iso ngrogoh apa ngukur-kukur kok. Ngrogoh ora. Nggih. Oke, podang kuning kula pinanggani. Nggih, sampean sing nyuwara sampean dhewe. Ayo. Kula nggih Pak. Siap. Umi, sebagai Ratu Podang Kuning, aku njaluk mandatmu ya. Aku sebagai patih Podang Kuning tulung diberkahi. Ora ngono lho. Gak ngono. Lah piye to? Iki Ratu Podang Kuning kowe lara kuning. Nyepaki. Aku lara ireng wae. Ya, bawani Mbak Lisa. Ya. Nadyan wujude mung peksi Kalian informasi kagem penonton penggemar wayang kulit, kula bekerja sama kalian mahasiswa ISI Surakarta. Menika napa niku ndamel kaos ingkang karikaturipun menika gambar kula. Menawi badhe mundhut manggene teng mriku nika, cedhak gong mriku. Nggih, hargane 100.000. Ya. Nggih, niku ingkang badhe minterke tiyang nggih. Monggo mang beli. Niku nggih anu lho bayar SPP kalih nggih ngekos mahasiswa lah, nggih bayar SPP mahasiswa nyekolahke versi saset ya. Saset. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi
lagu Podang Kuning kecuali menghibur masyarakat juga doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan ulang tahun yang ke-63, semoga SMA Negeri 1 Ponorogo bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Kuning adalah emas lah, silite ireng. Oke, aku lek ngrakit apik tembunge kok malah ngomongne kaya ngono Lah to. pertanyaan nggon Podang itu kan ada silite ireng. Lah lek kanggomu apa? Hah? Lah kanggomu apa kuwi? Irengi adalah ketegasan, bold. Oh, dadi wong aja mingerono mingerene rubuh-rubuh gedang utawa seperti air di atas godhong tales. Oh. Tapi jadilah orang sing duwe adek-adek dadi iso sumunar, iso muncar menjadi sukses, menjadi pribadi yang dicari orang. Tepuk tangan untuk silit ireng. Mung sak silit ireng lho. Lah iya. Ya Mbak Elisa, Podang Kuning ya yuk dados. Esok awan ning wis ora rasa kaluyuran aku lek sing tak sayang mubeng miterang nggonku golek barang rasa esok
Pas iki, Mbak Tati iki kecelek nek. Ya, Mbak Tatin turun. Wah, iki sing tresnani ya akeh lho iki. Rasa disupati ben medun. Ayo, ben dibenane mikir sik. Ayo. Apa? Sepot dong. Allah rasa biasa. Ali sama disepati ke aku ora. Mulai teko ngisor disepoti. Sedang. Sepoti wong sampean kobah ngono mesti disepoti karo kanca-kanca. Yakin? Wis demi Allah ta. Wong aku dream to dadine. Wah. Apa sih? Iki nek nanggone Pak Seno wis tak onekke lho. Iki gandeng ngudu ya aku diam saja. Onekno ora apa-apa. Hah? Los ae onekno. Lah kok nek do nganu. Wih, wis do muni-muni ta urung sida. Ora apa-apa onekno ora Aku apa-apa. biasane nek nan Pak Seno, oh gundule atas aku ngomong. Ya ora apa-apa, iki pancen ndek gundul kabeh kok bener ya. Kerjane nggih-nggih nek gundul nek ra atas nek empuk ya jenenge do gundul lho. Lah iya. Kowe kok ora. Iya sing kaya aku tau ndelok YouTube aku lali to, Mbak. Sorry ya, Mbak, aku ora roh. Menika kowe kok linggo ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe kira macam-macam iki ning sekolah lho, omonge gundal-gundul los wae. Ngapunten nggih, Pak. Tak kepala gundul sekolah ngono. kepala. Ah. Aku ora Kepala lho. Lambene sing apik, kepala sekolah sudah gundul sekolah iki karo. Lah ya iki mau bar gundul-gundul aku kan nak omongi nek ning sekolah ki ya sing tertib. Sekolah iki ning sekolah, makane dhewe iki nek wong sekolah iki mesti ketok carane berpendidikan ngono kuwi. Gawane sing apik ngono. Kowe sekolah ora? Ora. Kalau sekolah piye? Ya aku sekolah akhirnya ya ming dadi sinden lho, ha ta? Wis Aku sekolah. ya, hah? Tapi kowe tau sekolah? Ya tahu. Nek kowe menyesal sekolah? Ya ora menyesal ning rada piye ngono lho. Aku ming nyinden lho, Sa. Sedane nyinden. Loh, kowe Kowe sekolah. Loh, sekolah nek iso setinggi langit, kata-kata Bung Karno lho. Kata-kata Bung Karno pergilah dan carailah cita-citamu setinggi langit, maka kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Nah, makanya ada kudu sekolah, S1, SMA, S1, S2 iki OTW S3 kudu sekolah. Aja nganti kowe kalah karo banyu. Kok ora banyu? Kowe kalah karo banyu nek nganti ra sekolah. Mergane piye? Banyu kae wis sekolah kok. Ana sekolah, ana sekendi, seember, banyu wis sekolah. Kapok kowe. Bola bali kakean bintang 7 ya kowe ora. Ya ana banyu ana sing ora sekolah lho. Apa? Seket sedrim. Kok iso sedrim? Lah kamu aku kandhake dream aku. Aku jane mangkel aku. Lah ngopo? Oh, dandan cantik aku dandan nih 2 jam lho. Nang kene pojokan wis adem. Saya dunekke kaya dream. Ya aja marah. Apa dream ki apa elek? Ya kan. Saya ngerti ra, dream iki nggak ada apa, Pak? Bensin nek ada dream nggih, Pak nggih. Lengo niku ada dream nggih. Mongko bensin itu hal yang terpenting. Uang ngarep ngopo wae ning ndi wae tanpa ada bensin, tanpa ada dream, tidak akan bisa kemana-mana. Sampeyan ki apik lho. Lah nek nanggon aku dream iki letek ki. Loh, bab letek karo ora garek sing duwe kok. Kok ngresiki dreme apa ora? Lah nggonmu sok diresiki ra? Nek kebanyakan aku dream ki banyak oli dan banyak sebagainya item-item ngono lho. Lho pancen kudu enek oline ngono kuwi tak enek oline piye. Dream kuwi lho. Ayo, nek kan tapi nek kotor bagiku ya enggak mau, masa yo dream mbok liyane dream to, Pak? Lah apa sirmu? Ya apa? Apa milih? Kok mentok. Mentok. Sing nganu nyemoni kowe. Ya ngene-ngene. Aduh, Mbak Tatin piyayi luwese kaya ngono, piyayi merak ati, cantik prasasa widodari darat kaya Batari Komodo. Komoratne. Komorate. Komodo. Aku jane iki nang kene mung suwe iki kok ya akeh temen tos. Kok piye to? Ya ora Pak Seno, ya ora iki. Aku lagi petuk ping pira lho iki. Wis dadi musuh. Kok wis wani-wanine ngonekke. Ora dek iki dadi musuh ki sakjane mung arep mbribek. Nek Pak Seno kae nganu lho. Nek iki ketoke ngonekke terus ki biasanya tuh wong sengit ki ndulit. Nah, Dong ora? Terus maksudmu apa? Kamu itu biasanya orang yang suka apa jenenge mengejek itu dia itu perhatian.
Perhatian maksudnya perhatian. Lho kabeh tak perhatikan, sindet sakmene tak perhatikan kabeh. Sampean bintang tamu saya tak perhatikan, Mbak Lisa tak perhatikan podo. Tapi ada yang lebih. Lebih piye? Kamu diam-diam juga cinta sama saya ya? Wong lek GR kaya ngono, ora mawas diri ora. Ya ngono ki iso wae lho. Ana pepatah mengatakan bahwa sengit itu dulit ki ya ono lho. Ketoke ngunek-ngunekke ning atine seneng. Oh, itu banyak. Peribahasa wi salah. Kok salah? Salah sing bener sengit ki pengen ngebal aku kuwi. Rene tak bal. Wani ya? Wani apa? Turah wani no aku karo kowe. Ya tak parani kok le. Wis gas. Iki ning sekolah aja ngono, sorry ning sekolah aja ngono. Aku krungu iki nyedak rene aku wis wareg sik. Iso ngono. Alah, kene jebulane iki gur cilik to sasa. Masa ta? Opane? Anu nih iki lho kerise cilik. Alah ora, kowe arep saru mende ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik lelinggo ya geteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingkuh ngene iki. Ya kan ada yang gagah ngene lho. Gagah. Lah kon piye aku sirmu? Ya rada dengkeng ngono lho. Dengkeng ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg? Labene iki lho ora aku. Aku tekok lho ya. Kowe tak omongi kowe Tin. Napa? Iki lho, Pak Kepala Sekolah langsung WA aku. Kok malih pengin paring berkah nggih, Pak. Wah, siap. Aku karepe sing dikersakne Pak apa dasar Gaminto mboten ngerti. Ku lho, dasar merono takonono piye sing Coba dikersakne. Mbak, aku mau wis rono wis sowan kowe rong salim to. Oh nggih, siap. Sowan. Aku kudu rada alus iki. Aduh. Sugeng dalu Bapak. Monggo katuran minggah kalian kula Kang Mas. Menika Bapak Kepala Sekolah minggah wonten pepanggongan dipun totaken mentokipun. Wilujeng dalu Bobo Cahyo. Inggih sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah wayange ruwame apik. Allah lek wayange biasa, sing apike bintang tamune niku, Pak. Nggih. Kula Guru Teng Ponorogo pun kulino biasa, Pak. Niku perange jian, sik sore pun keringeten. Napa nih, Pak? Wau matur sesuk njaluk tambah 2 yuta. Perangnya rame, Pak. Nggih. Rame melih lek jenengan perang kali Tatin. Wah, rame, Pak. Wah nggih, siap Pak. Kula siap Pak. Lah nggih. Mboten usah ngenteni benjing Pak Cahyo. Napa? Mboten usah ngenteni gebyaring surya sesuk-esuk. Saiki tak udaneni 2 yuta. Pak, kula guyon lho, Pak. Alah. Padakne Pak, padakne kepala sekolah tipis wae. Wah, Isin, aku antang-antangan sik gendang mulih ya. Pak. Pinten nih? Cash 2 juta. Wah, senengane seneng. Jas tepuk tangan Pak. untuk Pak Kepala Sekolah. Pak. Sulur awel. Pak, anu tambahi 1 juta kas. Lah nyuwune kalih. Wah, matur nuwun. Niki nggih sinten niki? Bintang tamu napa kula? Kagem Pak Dalang. Lah niku lho, Tatin mripatin blilik Ya ae lho. ya engko dikai dhewe. wah, wes pengertian kok. Aku tuh nggak harus meminta, sudah disisihkan buat gue. Ngaten Bobo Cahyo kepareng matur nyambung tembung angka 23. Nggih. Niku tibake filosofisipun tinggi saestu. 23 niku jumlahipun wonten 9. Nggih. Gusti Allah ndadekke menungso niku nggih 9 lubang babagan napa niku. Baban Hawa Songo. Nah, Hawa Songo. Songo niku napa? Pinaringan mripat kalih, Loro. paningal kalih,
Grono niku bolongane loro. Paningal kali mripati sami. Nggih. Oh, talingan nggih. Mboten sah grogi, Pak. Nggih. Lajeng tutuk setunggal. Kira dadine mau. Ngrungokno ping pindho, delengen ping loro, rasakno ping pindho sadurunge ngucap siji. Niku filosofise ditambah bolongan loro ngesor ngarep kalih mburi. Sing pundi Mang Tuding ngene katin, Pak. Oh, nisin kula. Niki warak nembe 7 ta nggih. Nggih, niku tibake songo niku ndudoke surat ke-9 Al-Qur'an sing jenenge surat At-Taubah. Sing artine pengampunan, sing sapa iso njaga bolongan jumlahe 9, insyaallah di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Pak Kepala, kula kok malah wedi to nyekot dhuwit, kula balekne mawon, Pak. Lah sampean dalil aku malah wedi aku. Apa? Ya ora apa-apa ta ya. Oh, niku lahir batin kagem Bobo Cahyo. Ah, kula malah wedi anggere ngomongnya dalil aku malah wedi. Nggih. Bobo Cahyo, dalu niki kula nyuwun lagu. Oh, boleh. Kalih Mbak Tatin. Niku lho Mbak Tatin sing malam minggu. Niku napa Pak bukaan niku? Nganu lali janjine. Oh niku. Nggih, Sing bukaane malam minggu. Oh, apa to kae? Napa? Bahasa Indonesia napa nganu, Pak? Oh, sing nika to, Pak? Nggih. Malam minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran kan. Nggih, niki mengke nek kedangon Pak KS di depan panggung kirang prayogi. Penonton sakmene mbane niki sing pengen dipersani Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Nggih. Kula tak ndang mudhun. Lek anu, Pak. Lah niki berarti dalange renek gunane apa-apa. Pun, kula tak paring berkah mawon kali Mbak Tatin. Niki Mbak Tatin. Kula Yeah. Pak, kula mboten nyuwun lho, kula donekke moto duiten darani jaluk sawer kula Iki mboten. sida apa ora? Wah, nggih sida. Loh. Jare arep pencitraan nama baik ora. Niki ngiras-ngirus tasakuran. Putranipun Bapak Kepala Sekolah, Ketua OSIS SMA 1 Ponorogo dipun tampi wonten ing IPDN. Alhamdulillah. Nyuwun barokah doa mugi-mugi sedaya alumni SMA 1 Ponorogo saged sukses masa depannya Allahumma amin. Mau Mbak Kepala pun beleh kambing ya, Pak? Sampun. Nggih, kalih. Nggih. Iya Mbak Tatin. Sip. Mboten sah kata-kata, Oh. Pak. Nggih. Kadung kok. Wah, matur sembah nuwun, mugi berkah barokah nggih, Waduh, Bapak. kula nggih angsal matur nuwun nggih, Pak. Ya ampun laris. Pun ya, kula nyuwun pamit niki. Pak, nun sewu teng nggen kula Karanganyar nembe wingi malam Jumat, Pak. Injih. Enten sinden nampa saweran tanpa liwat dalang, teko mal langsung masuk angin, Pak. Mboten napa-napa. Niku rak sinden sing mriku nek Tatin kalih Elisa mboten. Mboten. Di Jogja niki mboten Saking Karanganyar. Jogja niki. Nggih, alhamdulillah. Pancen Tatin iki pancen wujude kaya kotak amal dadi. Nekat. Cekap Bapak saya nggih. Matur nuwun Matur nggih, Pak. sembah nuwun. Sukses Nggih, selalu nggih. nggih, sehat selalu. Amin, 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 amin. Mbak Tatin diterke rono mesake Bapak. Nggih, monggo wis disawer ya tak terke. Nggih. Pinjang malih nggih, Pak nggih. Niki mau lagune lali janjine napa kembang rawe, Pak? Nek kembang rawe kalih lali janjine nggih mboten namung niki, Pak. Waduh. Malah hitungan dhewe ke piye ke karepe ke? Monggo, matur sembah nuwun nggih, Bapak nggih. Sinten malih menika ingkang ajeng mbok pilih Paring nyicil tiket swarga. Monggo menawi anu mumpung dereng tutup niku ayo kuwi. Lho, kuwi ditresnani to Mbak Tatin karo Pak Kepala Sekolah kaya ngono. Nggih, alhamdulillah menika nadyan to lemune dalange kaya dream ning Pak Kepala Sekolah tresno kalian kula. Kuwi strategi. Dalang yen merendahkan sinden kaya sampean, mesti sing tresnani malah akeh. Pamane sampean medun tak lempuh, sinden kok cantik luar biasa, jan kaya Luna Maya. Tak lem ngono, malah ora disawer. Oh ngono to. Dadi malah Pikir ngono kuwi. yo berarti selain dream we liyane sing luwih elek apa? Kobokan. Wopo. Ayo sa minangkani wis oleh kok malah linggo. Yo kan kowe yo entuk. Aku wis minangkani podang kuning iki pelunasan podang kuning wong mau tak omong mboten sah Pak mboten sah gandeng bapak sekolah kepala sekolah saking lomane yo iki sesuk nggo sekolah sangu S3 ngono lho saking lomane lah iki kowe ngelunasi kembang rawe siji wae sing njaluk bareng
Mangatus ngono. Rasa nuthuk kene. Apa? Kieu. Menika siasne menapa Pak? Kembang Rawe napa lali janjine? Lali janjine. Wah, embuh. Kowe ora krungu to? Lali rawene. Lali janjine sik. Oh, nggih, siap. Ulate sing padang wis dikek dhuwit barang werok rupane. Dasare rupane ngene iki yo, kon kepiye? Kon diganti rupane Elisa ya ora cocok bodine. Mosok ganti ndas. Lah iya, lambene nganggur anu nyuwongot nganti kena nyontelne kethu ora senengane. Pak kepala sekolah napa? Kembang Rawe. Napa to, Pak? Takonono sik terus jelas. Alah, Pak, jan. Mulai kleru dosa lho tene. Mengke nek kleru tiwas mengko kon ndak aku munggah medun kene ben langsing to nggih. Napa Bapak ngagem mek kula menika? Kembang Rawe. Oh, ngangkel kamu. Oh, ngangkel kandhane Elisa kembang Rawe kok muni lali janjine sapa mau? Sapa awakmu dhewe kuwi kok ya ora. Mungkin ana kembang Rawe kok iso lali janjine ora. Kembang Rawe ya berarti ada yang nyanyi malam minggu gitu maksudnya Pak Kepala. Kae lho, delong lho anak kuwine lho. Heeh, harus angger wis. Oh, gedruk. Gedruk, angger wis delong jreng awakmu langsung mlumah. Ayo. Terus Pak Kepala? Pak Kepala? Pak Kepala terus nguri dhuwit ning awakmu lho. Ngono angel, kembang Rawe barang. Nggih, monggo ya. Monggo dipun aturaken kembang Rawe kunjuk dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Dasar Daminto. Nggih, monggo. Malam minggu. Malam minggu, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut meluap, kita pun hanyut.
berarti setel ya Tine ya. Setel apa? Kompak ngono no. Ora niat gameli ngono. Pas anu musik dededong. Dededong. Ala ku joget piye? Lho ngono diserasekne karo sing joget kok ya, Kaya dream. Ora, kaya widodari ngejawantah ngono lho, Tin, ora. Ngejawantah. Sapa sing ngarani dream ngene wong guyon. Sapa mau sing muni, ha? Sapa sing ngarani? Kene tak kempite. Nyapa kok kempit? Aku rumah sama kok kempit wedi, malah aku seneng mergo anget. Kudune dikempit ki moh mapan iki. Ayo, Ngatek sa. Nyambut gawe sa. Wes ta, le nyanyi wes. Hah? Wes ta le nyanyi. Wes, ketoke nek karo kowe kompak karo aku ora kompak. Kok ngono ta? Ini Ya ora tergantung karo ngono. amal perbuatane kok ya. Nah. Mbak Elisa iki munggah panggung petuk kanca-kanca mendingnya Mas rokoki kanca-kanca. Ngono kuwi lho. Ngono ta? Ya ono uncal-uncalane apa ngono lho. Ya esuk tak uncali watu. Anyel kowe. Mulai ora tabuhi kapokmu kapan ora. Lah kok saya diuncali lak ya dikekke nek diuncalinan aku watu. Sama senimane sing menghormati. Kenapa? Lha iki mau ora iso gayeng ora ditabuhi. Jajal awakmu nyanyi dhewe ning perapatan nggo icik-icik entukmu pira, jajal. Oh iya ya. Ngapunten nggih Mas, ijo-ijo. Mah lho, do ngomong mah ngono. Ra iso Pak Taslim iki. Ra iso piye gelut wae piye? Loh. Ngene lho, mau lah diparingi karo Pak kepala sekolah to. Nggih. Mbak Elisa mending sing separono ditipne sinden-sinden. Itu biasane sing sitoke pamane sampean entuk aja dilep dhewe. Kenake ning ngene pengrawit-pengrawit dinehi ngono kuwi. Kuwi lek ikhlas lek ora ikhlas aja ngono kuwi kan ya gumantung rasane dhewe-dhewe. Pak niki nek damel wiyaga kirang, Pak. Dadine niki iki mung cukup 2000 ter apa-apa ding 2000 kena nggo pipis nang pom. Cari open. Nggih, pun katuraken niki wonten pamundutan napa mboten Pak Cahya? Ana iki mau anune tindhihe 200.000. Waduh, wonten tindih barang. Kae sing kon maca kae lho. Drime lho kon maca. Nah kae. Nek dream iki ra iso maca, isane mung begegek-ugek. Anak 200 lho. Ama. 200 lho. Lumayan lho 200 tumbas bensin. Ya ngene lah lumayan. Duh mabur lho. Dite mabur. Waduh, tulisannya kok ngene. Mulo tak kene awakmu. Bocoran. Katur dumateng Bapa Dalang. Wo, dinggo Bapa Dalang kok. Iki lek maca sing cetha to, nggih. Katur dumateng Bapa Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu menawi saged layang menika ingkang maos Mbak Tatin. Iki piye to, Tin? Ngono to kupingmu. Jane krungu ora to. Diwaca tekan ngisor to ora iki. Ingkang maos Mbak Tatin. Wah, iki disetip kok ingkang maos Mbak Elisa. Wah, kowe. Mbak Elisa nek boco wis kulino, tulung Mbak Tatin mawon. Ki ngisore kok. Mbak Tatin ketoke lagi sariawan niki dalange wae. Oh, dalange. Wong do keset-keset kon maca. Ya wis lek ono 200 sing kepek aku iki ora. Gadur dumateng Bapa Dalang Jaya Guntadi MSN dari Seragen. Wah. Nek maca gaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah mboten kesupen kula ngaturaken wilujeng ambal warsa ing kaping 23 dumateng SMA Negeri 1 Ponorogo. Mugi-mugi kanthi ambal warsa menika SMA Negeri 1 Ponorogo semakin maju dan berprestasi. Ingkang lesak lajengipun kula nyuwun gending setunggal ninggal katresnan ingkang nembang Mbak Elisa. Angka kalih nenggih tembang sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Cekap semanten menawi wonten ingkang boten merawani penggalih kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami kawula non. Ponorogo 6 Agustus 2023 saking kula Bapak Mursid MPD Kepala Sekolah SMA 2 Ponorogo insyaallah akan menanggap Mas Cahyo Kuntadi lagi. Tak tambahi dhewe iki. Nyo 200 ngono ndak malah mripeni aku nyo ngono. Mungkin 200 nyo. Sing minangkani sisi deman Mbak Tatin, ninggal katresnan aku wis kok. Nyo ki lho 200 panganan nyo. Nyo. Kok duit kok dipangan? Duit yo nggo jajan. Lah yo jajan bar ki dipangan ora? Iya. Lah iya ngono to. Karep mbok pinangkani dhewe pon njaluk tulung sinden. Njaluk tulung yo. Ya iki dinahke sinden Ya sapa kok sik sapa sing maju? Milio. Sing pundi, Pak?
Ki anu Mbak Diajeng sing ro nembang ki. Ayo. Mbak Diajeng. Ayo. Cantik ini cantik. Sampeyan karo Pak Kepala Sekolah dine to Mbak Tatin? Mbon. Ah, kuwi paling ora ya dikene Diajeng mesakne. Wingi anu tasih bedah kuwi mesake ora. Yalah, kulino nggawa lemper mesti. Ora lemper, Mbak. Lah, kenapa kok bedah? Heh? Kulino nggawa drum. Nggawa. Aku bakal Khas Kowe juga ora urung tau Mas Bodine duwe. Kowe urung tau geglundungan drum to? urung. Pengen tak glundungi apa piye? Penyet, Ora Mbak. dalange ora sindene ora ngajar Tenang, kan. tenang, slow. Jenengan apa mboten mesakne kula to, Mbak? Nyata kayaknya. Pas aku ki Sing ngomong. ikhlas aja nyongot Sing ngono kuwi. ikhlas, apa piye ngono lho? Ya piye nek kelas ki piye? Heh? Jaluk neh. Monggo Mbak diajeng. Matur nuwun. Moga-moga engko kepuyuh terus. Aja ngono to ya. Muga-muga dongane balik nih Mbak Tatin. Aku ya wis kerasa Soalnya Rasa apa? pipis. Pipis. Kamu Aja pengen dipitet lho. Lah, Ayo. Ki dipundhut karo ki lho. Sesideman. Ayo. oke. Ayo. kibur lho, Mbak. Kabur ang ini banter. Store sih, store ning Bu Bendahara. Oh, ngono. Nggih. Mengko awak dhewe ya setor sa. Karo store piro? Ya engko tergantung kan ada Nah, iya. Nyoh kene kudu kibur ayo kena bendara. Ayo. alah gayane ngono. Tek nek dicekseni wong kene, nek biasane ya diuntet dhewe. Hei, kowe kok eruh? Ya. Iya. Ya kan lihat YouTube. Padahal foto omah ya dijaluk neh. Lah ya makane pencitraan. Jeng, Kita, kowe Bu. iki- Jeng, kowe iki tak usahane entuk 200 malah ngelok-ngelokne aku piye maksudmu? Yo ora urus. Ampun Pak Yoyo. Ndang kuwi, Nembang. Sesideman. Wiwitane. Sesidemane karyane sapa, Jeng? Mbah Kakung Sukron. Mbak Sukron Suwondo. Suwondo. Mbak Elisa, Mbah Sukron iki dalem ndi, Mbak? Dalemipun Blitar. Oh iya, Diajeng wis tau rono, Jeng? Dereng. Rong tau. Sok kamar rono ya. Nggih. Mbak Elisa wis tau petuk ya? Pun nate petu. Mbak Tatin, masih mana deh? Napa, Pak? Kowe iki ditanyai mboyo jawab sing bener lah. Lah mau Berarti pertanyaan. aku ini mek tak kira lek mek drama Pak Seno ning YouTube. Pak, asine budek tenan lho. Nah. Bodek niku nggih sok ngaten niku nek wis nampa dhuwit tambah bodek, Pak. Wong aku wae krungu lho. Ora le omongan ora anu lho, ora cetha lho. Ora cetha piye Jelas Diajeng. lho. Dalam Pak Ngono lho. Yoyo. Iki mau tembang Sesideman sing tarep Pak atur iki sing karyane sapa? Mbah Sukron. Daleme ngendi? Daleme Blitar. Mbak Elisa, Cek. pun nate panggih kali Mbah Sukron. Sampun. Seniman saking pundi? Saking Blitar. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Sukron sebenarnya Iki mau Mbah jelasno to, Mbak. Mbah Piye to? Sukron. Pun nate kepanggih kalih Mbak Sukron dereng aku wae krungu kok. Kenapa? Jelas banget lho. Pun nate kepanggih kalih Mbah Sukron dereng. Ngomong kan rada nyedak. Pripun, Pak? Lah yo Mbak Elisa, Cek. pun nate panggih Mbah Sukron. Sampun. Pas pentas teng pundi? Wonten magetan yang mboten klendung. Katekne lho ya. Oh, iki mulane aku Heeh, ngomong. Diajeng. Dalem. Karyane sapa Sesideman? Mbah Sukron. Mbah Sukron kuwi duwe putra dalang loro jenenge sapa? Aki Cahyukun tadi kali Ki Kangko. Mbak Tatin. Nggih, ya. Mbah Sukron niku lek Blitar sampeyan ya. Kok aku tetep ra krungu ya, Sa? Terang Apa? masa piye to bijane? Cedakno salon kuping Meng, kowe. aku meng muni, Mbak Tatin. Lah, ngono iki. Jelas aku sing ados tok kene wae ngerti kok. Mbak Tatin, panjenengan kepanggih Mbah Sukron saha kaping pisan wonten pundi ngono kuwi. Oh, menika wonten mrika nika nek lah. Nggih kula anake nomor 3. Oh, lah. Bojo kula Bu Kesi anak kula 4. Lah. Sakmenika sing barep kelas 6 SD. Alilululululu. Sing nomor 2 kelas 5. Wah, kuping lancang. Wah, aku lamang ora cetha kok kono iso jawab iki. Ayo. Ben nembang sih, Mbak. Diajeng. Kempet dadi tape tenan. Tapi ya kari ngrageni. Astagfirullah. Sapira, Mas? Samene. Kowe iki tak ra ikhlas kelangan duwe kowe. Lah ya to, kok sengit men to Mbak karo aku? Sengit aku. Kamu kan bersekongkol dengan dalangnya. Ngene lho, Mbak Tatin. Iki lak generasi. Mula kudu didukung ya to.
Iki calone muga-muga didongakne iso viral kaya sampean. Ah nggih. Lek viral kan uripe sukses. Mergo Mbak Desa sampeyan to? Mbak budek tenan, Mbak. Oh, suwe-suwe tak anu tenan. Bu Kesi, benjang nek dados tape jenengan mboten sah nesu nggih. Karena apa? Tak gawe penyet-penyet. Goreng cemplungnya digawe gosongnya men pahit. Nah, ya aku ngerti lek seneng kamu sing gosong kok. Bukannya kamu yang suka gosong. Oh iya, Ding. Ya, Nak. Anderek Oper tatin. Pripun, Pak? Oper tatin segenah kaya ngene iki budek Cetane tenan to, Mbak. kaya ngono wis ora krungu lho. Tak kira Oper. Oh iya. Sing apik. Mergo aku sing tresnani sampean. Aja muni apik. Sae. Lah ngopo? Nek anu Pak Bek kira apik ya. Kayak Lisa. Jangan bilang apik lo ya kamu. Apa? Ya Kayak bagus toh apik. Hah? Apik itu sae. Ya nek ditekankan iki apik nek sae. Sae. Nek apik Apik. Aja disingkati ngono. arep Penget, apik banget, ngono lho maksudnya. Heeh, penget. Apik banget. Pekli? Apik sekali. Letmu ning. Guletmu kuning. Nek Pak Cahya? Pak Cahya, tumudi Apa? untumu gede. Udu ya. Apa? Pak Cahya. Apa? Limuceng. Apa tak goblok karo sing sekolahan barang kok. Lambene. Apa? Talimu kenceng. Tali apa aku ora nggih tali kok. Tak duduk dudut apa piye kene? Endi tali ndi? Iki lho. Sing ndi? Nang jero. Sekelen sing ndi tali kenceng iki? Lah ceng pondo. Heh? Ceng pondo. Mau ndo bareng kowe rene malih ceng. Oh, dalange ya. Padha elis. Wis jan marai nulari kancane ora. Apa kan ngendi iki mau, Mas? Tintingane, Mas. Oh, Ya kowe. Saya ora gone. prawiyaga kok kowe. sok meneh aku gak melu iki. Madang kara kuwi mau. Samuto ngono kuwi. Alhamdulillah tak Alhamdulillah. Ndang. aku harmoni lho wis en. Ndang aku muni ngono. Iya. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir oper yo Sing dawuh ki pemimpin garis skala pemimpin tuh dalang. Kowe ning kene bintang tamu ya kudune dekuh-dekuh karo dalang ki tamu kok. sawe kancaku apa kancane dalange Kancamu deh. teko Jogja berdua lho Iya. saiki kowe Aku mau nunut to. Hah? Nunut to. Lah entuk iki. Suara kurang bremana ning wasesa Ayo Mbak Diajeng. Diajeng.
Angung rom. Didedek sik eventmu nih. Aku kleban drum mau. Oh iki sing marake. Ha iki kok ana jarume iki lho, didudut iki samune iki kok. Coba. Yo njajal yo. Ndang. Dana. Ya kok aku meneng wae kok. Ayo. Angung rom marang bendara. Golek selamat rawani dawa ayo. No. Tiah sules tiah. Aja disawang. Lho piye ta aku Cepet nyawang sapa? Yo nyawang iki wae. Lah aku lek nyawang wajah Bapak-bapak nggih. Pijer ngincangake halis. Yo sinden telu bareng. Ayo. 1 2 3. Terus ayo wae wis cedhak yo isih terus. Ngomongmu apa sih? Terus lah. Terus. Stop. Ngono ngaku bintang tamu nyuwara ora bener lho ora. Saiki aja Terus. coba ngono. Ayo. Cirotel. Kok jirotel iki sing ngendi? Jirolu kok jirotel. Cirolu. Terus no sasideman. Diajeng sik, ya nak. Luweh becik patenana timbang pepisahan. Ya boleh wangi samudana
Mimin bagaimana sih? Lah lek pas lagune muni ngene iki, ya ta. Aja kok konone keri aku ngawet. Tin. Ngono iki tak serahne kanca-kanca kabeh. Oh, ora mana dalangnya ta? Ora, tak bebasne. Menyesuaikan karo karakter Elisa piye, diajenge piye. Iki mau iki iringane kok ledek munyuk iki. Lah malah apik to malah. Aku ledeke. Aku munyuke. Terus kita? Munyuk-munyukan. Lah. Apik manut ta, Tin? Alah. Ya wis ra apa-apa. Tak terima ya, Ca. Mugi panjenengan. Terimane piye kono ra kirim kok kowe trimo iki ora. Ya terus piye? Ya piye wae kok dijugeti sing Oh iya. apik. Ya saiki gilirane sapa? Mbak Tatin. Loh, Yuk manut aku aja gawe aturan dhewe-dhewe. Sing angkat diajeng, ayo. Ayo. Urip ana kutha Hop, Elisa. Hop, Tatin. Elak kompak sampean karo kanca-kanca Madangkara itu. kompak banget, terima kasih. Yo, Sarimin pergi ke pasar. Ya wis, ngono. Apik ta? Kompak. Kita kan semakin akrab, semakin kompak. Ada chemistry ngono lho, Tin. Dhewe iki. No way. No. No way iki apa? I hate you. What? Alah gayane wong kulon progo. I hate you. Kulon progo. Lah kan piye nek bahasa Inggris? Ayo I hate you. I hate you. Lah, yo rasa kemayu biasa I hate you. I hate you. I ki ndi? Biasa. I ki. I ngene. I. Kurang ngene. I hate you. Iki nek aine semono terus nganune sepiro? Ya wes, Kita dibacane- mendapatkan tantangan Nggih. loh, Pak. Nah, Kita tuh dapat saweran, Dari? tapi Apa? berupa tantangan. tantangan piye? Diterima atau tidak? Deal or no deal? Diterima. Diterima? Deal? Deal. Oke, ada 1 juta rupiah dari Sobat Ngebiar. Tantangannya iki dinggo memperlihatkan apakah benar Ki Cahyo mencintai Bu Kesi mencintai Ki Cahyo. Oh. Kui dikon ngenai Arep pertanyaan-pertanyaan. dadi sinden apa arep dadi naib ora? Iki tenanan dari Sobat Ngebiar Indonesia ngirim 1 juta. Toh? Oh, Tapi terus? ki ora berupa tembang. Dia Berupa? pengen ngerti. Sakjane Pak Cahyo senengane mbajul-mbajuli sinden apa bintang tamu ning ngarep ki sakjane ki tresno karo Bu Kesi apa ora. Bu Kesi ki tresno tresno karo Pak Cahyo apa Pak ora. Cahyo apa Wong ora? wingi yo wis ning IG wis posting. Apa? Ben koyo Habibi Ainun. Semoga kita langgeng ya Pak Cahyo ngono Bu Kesi. Kita coba apakah benar-benar mereka saling mencintai satu sama lain. Carane? Carane piye? Ngenai pertanyaan. Pertanyaan dinggo? Kamu memberi pertanyaan ke Bu Kesi. Nek bener, atau nek pertanyaannya bener, Bu Kesi entuk 100. Nek salah, dinggo kowe 100. Seneng ra? Siap. 5 pertanyaan, nek Bu Kesi salah kabeh kowe entuk 500. Wah, Oke, siap. Nah, tadi Loh. saya gede dase ngono ya. Kowe sekolah. iki mau tenanan Lah, aku ra sing ngapusi. Pak Cahyo kowe. Aku Pak Cahyo. Aku Bu Kesi oh ya. Oh. Iki nyapa? Bubuk. Hah? Kok mah bobok? Ora pertanyaane piye? Sik, Oh, pertanyaane iki lho duite wis tak cepakno. 500. Iki wis kok Sobat Ngebiar. Pak nyuwun lagu napa enggak? Aku enggak minta lagu. Saya tuh mengsangsikan ini apakah Pak Cahyo beneran mencintai Bu Kesi apa enggak? Kayak nanti Bu Kesi tuh mencintai Pak Cahyo apa enggak? Kuwi piro? 400 Si kurang loro 1. telu papat 5. Si loro Wah, malah hitung-hitungan kok ning pasar ya wong. kali 5. Manut Elisa. Pertanyaan pertama. Ini tentang silsilah keluarga ya. Kowe memberikan pertanyaan Bu Kesi, aku memberikan pertanyaan Pak Cahyo. Oh iya. Pak Cahyo, Dalem. jika panjenengan memang benar-benar aku duduk sini boleh enggak? Boleh enggak apa-apa sih. Gimana? Jika panjenengan benar-benar mencintai Bu Kesi, siapa nama ayah mertua? Nama lengkap ayah mertua alias bapaknya Bu Kesi namanya siapa? Ki Gondo Wagiman. Bener Bu? Leres. Ya 100. Terima kasih. Nek pertanyaan Bu Kesi. Aku. Heeh. Nek salah. Nek salah nggo kowe, Nggo aku. ngandang. Oke, siap. Bu Kesi. Nggih. Apakah siapa nama mertua
ipare putune Mbah Sukron Suwanda. Iso jawab ora? Lho mboten saged jawab, Mbak. Oh, nggo aku 100. Ngangelne pertanyaane angel kuwi. Ya, Ruwet. yang penting kan pertanyaan. Yang penting pertanyaan. Pertanyaan nek ra iso jawab ya 100 mlebu nggon aku. Salah kok kono pertanyaane kok penak-penak ya. Aku kudune sing rada angel. Kowe kudu anu kowe. Kowe malah rumah saku malah kudu koyo dream. Lah ngomong. Kowe celengan kowe. Coba, nek Apa-apa? makanan favorit, Pak. Makanan favoritnya Bu Kesi apa? Makanan favoritnya Bu Kesi. Oh, anu, apa jenenge bestik. Bener nggak Bu? Bener nggak Bu? Jawab, Bu. Bestik. Apa gimana? Ulangi. Makanan favoritnya Bu Kesi, bestik. Betul. Walah kok ya bener terus toh? Iki berarti mencintai Bu Kesi. Kowe Oke. jajan, Mbak. Aku tagi makanan. Ya. Bu. Sopo sing bakul bestik? Jenenge bakul bestik. Jenenge Sailan. Salah. Kudu. Bu, mosok Sopo? lah. Jenenge Harjo Bekti kok. Harjo. Berarti salah toh? Harjo. Salah toh? Berarti masuk. Pak jenengan niku mendukung Bu Kesi kok malah. Lah aku nyalahke ngomong toh. omonane kok ora. Oh iya. Lah kowe yang cedek kene aku malah dukung kowe no saiki. Wela, iki aku mendukung Bu Kesi lho. 200. Aku le 200 ah. Iki apa meneh pertanyaannya Bapak apa iki? Apa ya? Tentang percintaan. Percintaan oh ya. Gampang iki. Kapan pertama kali ora tanggal pernikahan? Nah, tanggal pernikahan dengan Bu Kesi. Tan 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 Teng, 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 teng. 10 Agustus tahun 2009. Bener nggak Bu? Betul. Bah! Kalah bandar aku, Mbak. Piye iki? Karang loro. Aku giliran aku. Ya. Bu Kesi, Dalam. ini bab tanggal toh? Heeh. Berapa tanggal tanggal lahirnya mantane Pak Yoyo sing pertama? Ayo. Waduh Mbak, kok angel men to Mbak Katin? Waktu Lu mboten saged jawab. Yo berarti 100 aku meneh. Urek iki. Bab tanggal podo-podo tanggal loh. Mau makanan ya aku makanan. Lah aku kenapa? Bab silsilah aku ya silsilah Mbah Sukron ayo. Mana salahnya? Wah, raimu koyo atusane won Mariana. Saya rada angel. Iki tentang benda pribadi. Nah, HP Bu Kesi mereknya apa? Oppo. Bener nggak Bu? Betul Mbak Elisa. Ngono kok nek aku kok ndemen dhek iki ya. Aku lek nang mall karo Bu Kesi mesti tak gandeng wong loro ngono kuwi. Mergo lek ora tak gandeng dhek njupu ya apa-apa. Iki pertanyaan tentang apa? Benda pribadi. Benda pribadi oh ya. Aku mikir ya. Ora sing angel-angel loh, aku ki bukan satu sih loh. Bu Kesi, Dalam. berapa jumlah katok cilike sing suwek? Berapa? Lah, lek niki kula apal. Jumlah katok cilike niku sempak to. Maksudnya? Aku rawani muni sempak mah Ibu muni wani. Nggih, niku. Semangat dan kompak. Sing suwek pinten, Bu? Sing suwek loro. Wah, bener iki. Salah. Lah pira? 5 ya. Oh, berarti ra sida ngandang. Bu, ngapunten. Panjenengan niku mbok nganu niku lho memberikan support sama Bu Kesi. Lah, kok ngomong apa anane kok? 5 apa loro? Iki 100 lho. Nah, 100 lho. 5 apa loro? Ya Cinta, iki mau tentang nih cinta 5 loh. terus bar kuwi sing telu diguak kali loro saiki. Oh iya. Berarti jenengan angsal wae entuk. Entuk aku. Situ Situ entuk. turit loro tuh. Hmm. Kalah sa. Kalah kowe iki wis menang telu kok. Iki kurang siji. Kelas siji. Muga-muga Tentang apa ngandang. ya? Masa kecil. Bu Kesi, masa kecilnya hidup di mana? Di Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Bener enggak, Bu? Betul Mbak Elisa. Mbok aku kalah aku wis. Kok sik aku jadi siji. Kuwi kok 50-50 ya. Sik, masa kecil toh. Heeh. Bu Kesi, Nggih. kapan Pak Yoyo berhenti ngedot? Ora nek berhenti nek nganti saiki isih aku. Berarti bener. Bener apa salah? Bener apa salah? Jawabannya apa? Bu Kesi jawabannya apa? Kapan berhenti Pak Yoyo ngedot? Pak Yoyo mboten tahu mandek ngedot. Berarti kau Menang lo santen. Bu, monggo 100. Tepuk tangan tuh Pak Cahyo dan Bu Kesi. Garis besarnya ternyata kekompakannya adalah ngedot.
Anakku disapih ya kena, aku ra kena. Oke, matur nuwun Sobat Ngebiar Indonesia yang udah kasih salam. Sobat Ngebiar, matur nuwun katresnanipun memancing kreativitas kepada seniman ngono sing apik.